Pak. Ngapa? Madai apa? Gawe pucung. Hah? Pucung. Harta kae apa? Gawe kluwak. Kowe kok iso. Lah nek luwak iki kewan kok kowe iso gawe luwak? Oh alah, Cuk. Luwak iki karo luwak iki beda. Luwak iki anak kucing, nek kluwak anak pucung. Ayo di mah. Kadang rasa omongan. Iki tok ngendi kok tok akeh men. Maling. Coba ke wong Kluwak kok resik-resik biasane kluwak kireng lho. Iki kluwak, Cuk. Endi? Oh lah matamu dawa-dawa ora genah. Rasate kok. Nanyelone wong ae. Iya ning ngopo iki, Guys? Lah sak senengku to sak suka-sukanya. Punya sendiri. Lah terus mung guyu. Enggak.